Kang madang sik, Gong. Besok Mas rewet ae. Ya lho wis kok. Sesok kita santai aja dulu biar hati happy. Waduh, iku nang ndi iki? Di Mas Hotel iki, bate siji rong tak pasang. Ya apa kok mung ngene ae. Ora ana kemajuan babar blas. Pitik sitok iki ora tau mulih. Salah apa mung medok Sudah berapa perawan yang kamu nodai, Nak? Ini siapa? Medok itu iso asyane. Weh balik. Hei, aneh di rene yo. Ya apa ngelus-ngelus pitik ae. Bojone ra tau dilus-lus. Mula tinggal minggat. Kowe mesti cerewet yo ngopo iki? Apa? Dibeleh ae. Di malam tahun baruan di sate. Cangkem wae piye tak sate. Rene yo, nek ngomong waton ae. Lumayan, sosok wis oleh cangkem. Pak, delok-delok kadang mok garemeng dhewe. Tak jane arep kena gangguan jiwae iki. Dalak duwake sik. Wah, lah angete padha iki. Cangkemmu nek omonge. Ani angete padha tel. Heeh, padha. Wah, bahaya ora iki tel. Bahaya iki. Stres aku. Heeh, mari. Bekas ini ke stres balik pulang hiburan. Arep piknik iki piye total mung ya apa mung nyambut gawe ning sawah ra ono wektu luang lho. Aku iso yo duwe acara arep piknik. Pareng melu piye? Wah ya cocok kuwi. Asih ra piknik ya butuh hiburan. Nah nek iso nek tak ajak piknik ra ngisi-ngisini karo raga dhewe kuduan. Ora lemu semelang ae santai ae lho. Kontrol kayak iki. Pitik mau taruh. Bawake ndang viral. Ata ngomong pitik. Wong nyoki borono. Kok mah. Ini terus. Lho ki nang ndi iki? Beda santai dah pagi. Mati ora pagi gak wong sugih ae. Beceh atok aku. Yo, ora. Arep nek ndi cah kae? Ajare sepeda santai cah goblok tak ngono. Ngopi balik. Ya, kok kopi mung siji. Duwene mung siji. Rambut kae Ora.
Aku ndupak lawange dekku metu balik. Cangkem. Penting banget orang tua berarti. Ya ora. Kopi susu rokoknya Surya. Rasa ke susu sik penting bahagia. Bagaikan langit di sore hari berwarna biru. Udah balik. Yo. Piungan Yogyakarta. Apa kuwi? Ya mbak, cek penting bahagia. Wah. Bagaikan langit di sore hari berwarna. Masuk dik. Wah, oi. Jami mana apa istilahnya? Ah, arep apa? Lagu piknik. Piknik terus apa? Dijak hotel aku. Wah, Nah istilahnya. ra modal iki. Istilahnya. Wah, ra modal tenan iki. Duit barang mana? Duit. Gila. Wah, ra modal tenan iki. Sisan. Besok tang arep balik guys. Ya, Kon ya. ya, Aku deh. ra modal tenan iki. Hari ciwi. Tindak iki ae ra apa-apa. Ya. Menikmati pagi ya enak-enak ini. Heeh. Tok nyawang-nyawang rondo liwat. Nah, yang penting ki oh maksudnya Apa? rasa aneh-aneh. Lah iya. Seger, Enak. seger enak. Wah, ra modal e. Lah iya. Buah jindul mah tiba. TA1 meneh. Oh, dudeng bletak, Ding. Malah tiba iki. Nah, ini mah benjut. Tuwen ae. Baru pengen di. Mas, pit-pitan tuh golek-golek rondo. Woi. Bang awal dah balik iki. Benjut. Mbak. Kenangan dhewe, bakon dhewe. Oh, gledak. Aku iso piye? Oh, iki bau terano sitok. Kopral ae. Ale, ndundung ini ndi? Lah, ndundung kula desa lho. Lara ora? Lara sikile kena ranting. Ayo titisan. Golek sepeda santai barang. Lah aku ki pengen ngrasake Angin pagi. yo. Nah, gendeng. Ora apa-apa pisan-pisan. Jangan apa-apa. Menghibur kancane kok. Kancane. Ora apa-apa cangkem kuwi. Perlu operasi plastik ra wi? Pote. Apa iki lagi golek? Yo baute ra eneng. Iki baute iki. Iki. Endi? Waduh sih ya, aduh. Ya awas. Ora lah disulah. Ambune tak lenyit. Lenyit. Oh, ngambil. Oh. Ambun. Kowe ae rong ae sing anu. Ambune asli. Abangmu balik. Iya ya. Ya. Wah, tidur aja bahaya piknik ini. Tambah lu aja total piknik. Tak durung ini. Misalnya rasanya juga terang ini. Wah, ini guys, apa-apa aku ingin ini. Ini rapi. Tidak ada sisir, gerasi pun jadi.
kelebihan dikon. Total. Sik, Mas hotel lagi, sing. Tolong ke. Hotel. Nak, enggak ai. Jare dong apa to? Ayo si Dora dari piknik kok. Tapi ki arek ndi? Arep nyinom ye. Among tamu. Wis kene lho gosek kene. Mas, kapan dari piknik sesuk? Sesuk ki maksudnya ora ayo saiki. Wis umben. Goblok e. Ya ora omong jelas lho salah paham jenenge iki. Lah wong ndek iki salahe yo langsung medhot kata-kataku. Arep tak sesuk. Benak ya aku ora ngene iki. Ya wis kene lho gue sik kene. Ngono yo makrok yo. Dandananmu yo rapi no ya. Makrok cangkem iki makrok. Kene wis tiwas jilek silangan jam barang tel aku. Memapusi ya celoke. Ya sepurane sing jero tenan iki. Piye? Lah iki sireke arep ngomong tak tutukne ngono iki malah langsung medhot kata-kataku. Ya wis, idane yo ngene iki. Salah paham iki berarti. Iya. Oh, celok kabeh berarti. Berarti gangguan jiwa kabeh iki. Lah aku yo ora kowe ae. Tapi yes, seneng kene ae. Wis gawe kopi wis ngono ya. Yo, Nemen gawananmu yo kae iki kerduse iki sine apa iki? iki Oh. cimol. Cimol. Tapi sine apa iki? Baik, isine. Nek tamane tasih. Apa? Kok ketok men. Graya ya apa-apa lho merasa kuwi. Ah, gambarane sih ya bare kowe iki. Hmm? Gambarane sih ya bare kowe iki. Mbok. Tuku ning ndi iki? Hmm? Tuku ning ndi? Adon. Kok abate go apa iki? Cap jahe. Ah, kowe iki iki. Go apa iki? Kayak jenenge warung-alungan iki nek ya ngaji sikil lho. Tapi ada wis ben Islam. kaya wis tuwa mosok wis ikro. Ya piye? Ah jenenge sing penting ki nek ya gelem ngaji ki nek wis apik to ya. Iki iso ikra siji we. Ya iki aku lagi ajar-ajar wis. Penting eling arep Gusti Allah. Wah, bagus. Bagus. Bagus nek. Panutanmu wae gitu. Kalau boke nak Ya. biji kucing. Ya, kabar mana kau tuh nih kabar apa iki? Oh. Iki anu dhisik kancamu sekolah dhisik iki. Ojo gendeng. Kok loro lho ya tadi. Wis, jangan kayak. Ah iki Grand Kas 2020 iki harapanmu ke depan apa, Dan? Tanggal 6 rano tanggal tua. Mbah, yo masuk nek ngono tos iki. Piye? Ben awet nom ya. Heeh, beres. Oh, sen apa ya yo. Ayo. Nek kowe wis tuwa ya ora pengen aku. Jiwane beda. Lah tua ya pengen nom ta. Ya wis wae gawe ae. Heh, Gawe ae. golekno, Dan. Penting awet nom ta. Ayo beres. Jiwa muda ini, Dan. Wis beres kowe. Aja. Kota-kota digosek. Wah, malah kaya. Ayo. Ayo sama. Kayak mbak jebloknya lho ya. Udah sampai lho. Beres to. Nah, kamu bloro. Bloro iki udah dicangkup. Kedemen. Wah, rasido yo piye total mu piknik iki. Salah ae yo salah paham barang. Ya wis. Berarti sasi sesuk, akhir sasi sesuk. Heeh. Ah, bali rene sesuk iki. So yo ora iso iki. Iya, iya. Esuk iki aku ngluku sawah tan kono iki lho. Dikon mau. Lu kalau cangkemmu we. Ah, Ayo ora. Mau traktor iki lho. Duduk-duduk. ora kok.